kesaktian wujud temong paksi. Nyolong pesek warane kape kadya butahe cilik ning aku agawita lining pronto Mas Gareng niki enten pengumuman yo yo ka halus manis nang se aeno make nreno wasuwingkon kula lono goleki si podang pi Eno ibu bunga ing atiku nano nano nyanding bisa dadi tombo yo coba digarap tayub aku tak pengen ngerti kekompakane sing ngendang harus sing joget iki kaya ngopo. Oh, wis ana chemistry yo. Heeh, padha-padha ka Semarang iki kok ya. Ah, mau ngopi kopi sak gelas kok. Iya. Iso awakane ngom, tapi sore suwon kok
Beres-beres, timo wae. Yeah. Timo bali ning Ragunan. Yo. Satu ayo. Hey. Jawab. Wong kedrap diculke iki. Sabda pandi maratu. Siramu dan yang sini. Alhamdulillah.
aku bis dewek.